Ijane sing kliru sandalku apa wae yo? Ketoke kok ya sandal iku sambat. Kok mboten kelar mumbun nek Bu. Gede awak ya Pak. Sesuk tak iku Pak biyen aku. Iris wae. Tak iris. Ora wingi-wingi yo. Besar. Besar yo besar. Jane cocok wingi lho ya. Kok mentolo kok dikon nggo korban iki. Lah iya. Iki wis korban perasaan dikon korban ning nggone arus sapi-sapi. Mambu ora Pak? Ojo mambu. Apa suarane perot. Aja buka padi lho Pak. Kuning. Enak banget. Dikumpul ke. Mau berjamu sari rapet. Jamune sari rapet saiki digawe pola. Kira-kira iso rapet ora? Kira-kira rapet ora? Tambah muni kok. Kuat rasane. Jaya kali. Pak, tambahi piro iki Pak iki? Disi kok gampang urusane karo sing digawe iku ditambahi. Ora tambahi digawe, Mas. Jane jenengan ya, Bu. Oh, guyang-guyu ora gelem nanggap ya. Jangan ya, senengane iki mung Senengane gelem tok, tapi gak gelem nanggap. Nanggap. Tanggap dulu ya. Heeh, murah kali ya. Murah tenan lho, murah tenan Bu. Murah. Wis sing duwe ganteng, penyanyine ayu-ayu. Sing nabuh ya rodok. Sik rada apa? Rodok, maksudnya rodok tuwek. Bu, ampun dicetakke ngoten to, Bu. Kono sing arane dudu aku lho ya. Heeh. Apa iki tok apa mau? Kerja belasan ta ya? Balik mana? Pas, terus jenengan tambah sepuh kok tambah macet ini. Ngerti toh? Kayak kelompok ngono kae. Iya. Saya tua, saya apa ya? Saya Nyanten. Saya inu. Ning sekarang gua tau cetha kok ya jawabane. Jenengan kok nggih tambah nemu. Kok Sik to. Lho wong isih nemu koyo ngene dijeruk kong iki lho. nggih Mas. Mas Al apa iki? Alteko. Ya cocok. Dudu aku lho ya. Nggih. Apa neh mau lali. Mo lho,
Lah wong ini sing bener ki Pacitan jepetno barang ki lapo to ya dirimu? Lembahe sing biasa dicepet nih. Ngono. Mbah ya. Didelok. Mbah sing leres cepitan apa pacitan to, Mbah? Pitan. Itu cepitan tenan to. Jaluke bae ndak cepitan kan ya. Oh, tutu pacitan kok aduh men iki. Enek arek di bawah umur. Maksudnya apa nih sampean to Mas Ojak iki? Lah iya mbok iku. Mbok nemu ning kono mono. Nemu, sampean nemu. Anak pungut berarti. Anak bungut. Nak sampean gak butuh aku tak gani mulai. Gampang. Butuh aku soalnya. Betul ya. Itu gawan mulai gak apa-apa. Cek Joko Mas. Eting. To Joko kondo. Eting. Nak sing ki Joko. Kungkungnya saithik wae ya. Wis ketoke kok lempok. Lunyu. Loyo kok lunyu. Tak kira kok lunyu. Wis mari cepitan terus lunyu janjane iki apa to ya? Tak kebangetan tenan Nyambung dirimu. ya, Mas. Ya nyambung kok ya. Nyambung kok ya. Apa itu apa panas ya? Ya, itu. Ya mari udan nanya. Oh
Jenengan Pak Tukon. Tukone piro? Nggih, mangke kudu. Tasik Joko niki. Niki tasik Joko. Lo kok dereng-dereng iki, Bu? Piye, Pak? Yo, iki caping Capek gunung. Bar iki Mantan capek gunung gubuk asmara. Dereng. Gundul-gundul Pak tuh. Nah, mboten-mboten sing gundul niki, Pak. Gundul nggih. Iki gundul Pak, ning rodok mongkok.